Java Video Sedek di Sound System. Aku cinta padamu, neng ra ngerti yen wis kasep tekaku. Jebul kowe wis ana sing duwe, aku bingung terus piye dadine. Pancen wong tresno ora kudu duweni sewu cara gagal tak lakoni. Mangkono yo barang bedongo nanuwuno marang dewa tresno. Halo, Cik. Ya apa video syuting kang sampun ngabian garwa dengan sepanjenengan sami menongko atur pambiyo suko saking Suryo Laras dan nyampleng gayang Suryo endah edip edin. Aku cinta padamu, neng ra ngerti wis kasep tekaku. Tebel kowe wis ana sing duwe, aku bingung terus piye dadine. Asik. Ragu tunduweni sewu coro bakal tak lakoni mong sawiji
no yo barang gedong nanuwun no mangko kuasa aku cinta padamu neng ra ngerti yen kasep tekaku kowe wis ana sing duwe aku bingung terus piye dadine bakal tak lakoni mong sawiji mong tansah enteni kudu sabar lan telaten ngenteni yen mangkono yo bareng dadono nanuwunno marang dewa tresno Masa
mono aku mung ora ngira sangka gedene besok bang seh mo gawe sa Syakir yang dari Gajah punya Sari bergoyang, yo. Selawase mongkaro koe.
suwun.